ninggal katresnan saya. Ingkang tengah napa ingkang kidul ki Mbak? Wis pilihno ngono Mas. Oh nggih, giliran kidul Pak. Nggih. Ah kae anu Mbah Rejo jadi kidul dhewe. Simbah Rejo nggih. Mbah Rejo ngersakake sing kidul dhewe. Ninggal karo kuping. Nyanyi kok dadak mangkat bareng. Ayo. Niki anu Pak, nuwun sewu Dik Renita niki nalika alitipun niku senengane didulang kalih Bu niku jangan pring niku lho Pak. Napa? Bung. Nggih, bung niku saka pring to Pak. Bareng gedhe rene kaya gedhek randi isin. Ora kok randi isin. Isin-isini. Katler ki ora dibagi rasa isin kuwi. Mulai gedene kaya ngene. Iya, ning ayo Pak niki. Niki cara jak bubuk numat Pak. Maksudnya kowe bubuk kono, Pak Bayan bubuk ning griyeng ngono lho. Kuwi rumangsamu senenge ranjang, Mak. Lah aku gur nglawan Pak Bayan wae lho, Mas. Aku kan Nglawan, oke. Nglawan iki wadake apa jare. Wah, salim karo Pak Bayan. salim mboten, Pak. Nggih sasae. Lah iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Bocah Pripun Pak kabare? Alhamdulillah sehat. Nggih wingi pas poson tenan mboten, Mak? Wah, Pontek-pontekan. tentekan iki ya. Tenagane iki lho lek kerja poso pra kesel. Wong Tenaga kok entek-entekan poso iki gopo. Tarik celewat-celewu kok ya. Duduan, Mas. Oh. Iki bote iki lho. Pak Bayan dipun tanglet ingkang dipun sakaken langgam sragen napa-napa. Apa, Mas? Seragen we Mas. Seragen. Seragen. Oh, ora iso basa, Pak. Nuwun sewu kandhane. Bocah ngen kemampleng iki ditekoki basa. Apa? Harus basa aku. Ya ora apa-apa wong ya lahir ning. Diseragenin aja ya, Pak. Tumplak. Oke. Yo sih. Lahir iki anggene peceren iki kon basa ora iso. Pak, mbok ora dimrika ta, Pak? Lah, nah, mepet terem lho, Pak. Aku anggere ngene iki lho, Des. Mati halus, Des. Loh, ampun, Pak. Ampun mati riyen. Mati halus. Nggih diabani, Pak. Monggo Mas ngoten lho, Pak. Lha mboten dikira Ayo, Su. Ayo, Su. Ayo. DSM lho iki.
Pak Bendek mboten gelem obah to Mas. Masa obah aku terus. Ya pertama ki ya kudu Ngene lho, piye putri. nek diobahke. Nggih. Kuwi ya ngono kae lah. Iya. Sik, kowe ora takok. Apa? Sing ngono kae niku napa, Pak? Sing ngono kae pripun, Pak? Pokoknya teko Mas Sateng apal. Kula kan teng sampeyan wong duit kula kali sampeyan kok. Iki wis tak kei anu. Mas Ateng tak kei jawaban. Engko teko ning omah. Nek kula dereng paham mengke mang contoh nggih, Pak. Oh, siap lah. Ndok itu. Baji tek kaya ngono to. Kon kayak contoh barang ki opong. Lah iya. Baji ngono. Mangga Pak mang lebete, Pak. Alah. Mang lebete, Pak. Bayangke to. Andane kok. Yuk. Yuk. Lanjut nggih, Pak. Lanjut. Sepira, Mas? Aja lali pawelingku. Tanduk, Pak. Mboten, mboten kok, Mas.